Titilat sitaneng ponco adi coro, noningge pemedereng wasito jeti mau ido hasana, kalajengaken doa panutup, ingkang bedi dipun wekdaraken panjenenganipun, almuharom romo kiai Haji Fauzi Arhan, mekaten menggah kalisaneng adi coro, purwo watyo hasono, kulo minis ariska, lan kula Emma Herotunisa minangka pengemban lampahing adicara mbok bilih wonten cacating basa kiranging tata krama kula kekalih nyuwun agunge pangapunten minangka purnaning adicara kula aturaken nuwun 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 wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng ingkang minulya Rama Kiai Haji Fauzi Arhan, wekdal kula aturaken sawetahipun. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Assalatu wassalamu عليك يا حبيب الله. طال البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا متى الله يدا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, wa'tasimu bihablili jami'a wa la tafarraku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sahbihi ajma'in amma ba'du. Kang kula hormati para alim, para ulama, sepupin sepuh wonten ing kutuk undaan. Kathah ingkang rawuh ingkang boten saged kula sebataken setunggal mboten setunggal. Pak Lurah sak perangkatipun, teman-teman Karang Taruna menawi ingkang wakili saking Hong Kong, Taiwan, sedaya sing rawuh teman-teman dari napa? El Wafda. Nanu Pak Lurah kula siang niki-niki bit mesuk niku karo penyanyi-penyanyi terus. Tadi pagi sama Norma Silvia penyanyi panturan lho Pak. Pengaosan kali kula amarga nggawa rok mini akhirnya kula sarung kula copot kula kan nganggo sorban kula kan nganggo. Niku mau. Wis niku kula lanjutkan lagi bersama artis KDI. Terus sak niki Elle Wafda besok pagi di Pendopo Bupati Kendal lajengaken kali grup liane ya. Alhamdulillah rodok telat sithik niku wabu keliru nyabrang sawah gajah jebul mubeng mriku. Ibu bapak ingkang kula hormati, kula ngucapaken selamat datang saudara-saudara kita yang dari Taiwan dan Hong Kong yang menyisihkan sebagian rezeki kangge warganipun wonten ing kutuk mriki. Ibu bapak ingkang kula hormati, nek ngaos kalih kula niku mboten kudu dirungokke. Njeng ajeng sare nggih monggo ajeng ngendikan piyambak nggih monggo. Kula njih mboten nesu. Kelompok biasa ngandani anak bucu raja rumah ke apa yang jenengan ke wong liya. Kanjeng Nabi nate matur kulu umatin ilal janah kabeh umatku mlebu swarga ilaman abah kejaba sing ora gelem swarga kelak enak to Mbak ya ana sing ora gelem nggih Bu contoh wedhus enak Bu ana sing ora gelem ha wong lara nggih sing gitar niku duren yo enak ning ra doyan dek nek wong ra kuat tuku. Semangat ya,
Bu, jenengan kok namatke niki terus to, Bu? Kok pecis kok apik men. Niki musim dingin, Bu. Niki nek dinggo ngeten niki dadi pecis, nek didunia dadi penghangat tubuh. Niki ten mriki ora ana bujangan tuku ning Indonesia ora ana. Niki saking Turki. Kula wingi umrah tuku mendhet niki mampir mriko mbek bojo. Nggih. Dadi kok eneng apik men iki anget iki, Bu. Namatke terus Mariatun iki. Ibu bapak yang kula hormati, jadi apa ide ini kan raiso popo. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Apa ide ini raiso popo? Apa maksane wong di bojo ngono ki iso gawe anak ya ora to, Bu? Sing gawe tetep Gusti Allah, jenengan mung kon dolanan. Ono sing rabi 5 tahun pendak dino gawe ora dadi pirang-pirang, urung sempat rabi wis meteng pirang-pirang. Awak dhewe ora iso apa-apa. Gek jenengan niku iso amarga Gusti Allah hormat datang usaha ikhtiar karo dongamu. Teng gene Islam niku ada dua perkara sing ra iso dinyang. Siji kodok kodar loro donga. Kodok kodar iso dirubah amarga Gusti Allah jawab dongane wong kuwi. Wong kuwi dongane ra dijawab amarga kodok kodare Gusti Allah. Awak dhewe ora iso apa-apa. Gek umpama wong kuwi iso, Bu. Wong sing umure dawa kuwi mesti dokter, wong ngerti penyakit, ngerti obat. Nyatane umure dokter ya padha karo awake dhewe. Aku wingi ngaji teng Gubuk, dokter puskesmas nambani pasien. Pasiene urip, doktere sing mati. Ge umpama wong kuwi iso, wong sing omahe apik iki mesti tukang to, Mbak, wong iso gawe omahe wong apik-apik endah omahe dhewe. Akeh Mbak kutuk tukang ra nduwe omah kuwi ana. Ge umpama wong kuwi iso, wong sing anake paling pinter iki mesti kiai. Wong iso gawe pinter anake wong endah anake dhewe. Aku ndek tanggo kiai, anake iki mung dolanan doro wae ra tau ngaji. Gek umpama wong kuwi iso. Wong sing omahe paling aman ki mesti tentara, polisi. Wong iso gawe amane negara dididik dengan pendidikan khusus kalau perlu dipersenjatai untuk mengamankan diri dan lingkungannya. Apa jaminan ra? Aku bar maca berita online, komandan bojone direbut wong ra konangan. Komandan, komandan Hansip. Rezeki kowe ana sing ngukur. Aku karo mbak iki le teko dhisik dek nene, suarane apik dek nene, dandane apik dek nene. Ya to. Umpama sangune karo aku ya mbah-mbahan kok. Hidup niku pilihan. Duwe bojo masalah, ora duwe bojo masalah, bojo urip masalah, bojo mati masalah. Mula urip niku milih Pak Lurah. Nek arep selamat milih limo. Siji ilmu, loro iman, telu sumber rezeki sing halal, papat bojo, limo anak. Milih Pak Lurah sebenarnya hari ini ada acara di Jakarta. Tapi saya milih datang ke Kudus. Saya tidak jadi datang ke Jakarta. Saya pilih ke sini. Saya lebih hormat pada orang Kudus. Saya enggak jadi ke Jakarta. Lah rono mung nyumbang kok. Karuang rene untuk sumbangan ya. Sing nyulingi nyenengake ya Allah. Garwanipun wonten Polda Jawa Tengah, Pak. Jabatan terakhir niku Wakatibda, Wakil Kepala Penitipan Sepeda Jalan nggih. Bojone tukang parkir niku. Loh, jenengan to, Mbak, kok tekan kene? Aduh men jenengan iki. Ya Allah. Ini nasi darian. Bu, milih lima niki duwe ilmu ning ora ndhe iman korupsi ngarit jerae jero tengahe telo gedang klopo duwe iman ning ora ndhe ilmu diakali ya duwe ilmu ndhe ama ndhe iman ning ora ndhe sumber rezeki jual harga diri jual diri ya duwe ilmu ndhe iman ndhe sumber rezeki ning ora ndhe bojo nguyah tok. Oh, gitar e. Ora apa yo kowe. Kakean udut yo ngono to. Duwe ilmu, duwe iman, duwe sumber rezeki sing halal ndek bojo ning randhe anak, ndek bojo ning randhe anak susah mboten, Bu? Susah, luwih susah meneh duwe anak ning randhe bojo. Mula urip iku kudu milih, Mbak. Ajun ya mata dunia itu perhiasan, perhiasan donya ku yo limo kuwi.
Kowe pengen dadi wong pinter, pengen wong taat ibadah, pengen dadi wong sugih, pengen duwe bojo keturunan apik milih. Ning yo angel to, Mbak. Wis pinter, taat ibadah, sugih, bojone apik, anake manut nang yo angel to, Mbak. Nek kiai kaya kulon terus mungkin nggih, nek kaya tukang gitar rak yo saya rada angel. Nah, untung ad-dunya mata wa ghairi mata id-dunya al-mar'atu shalihah. Sing penting rumah tangga kowe tak kandhani. Nggih, Bu nggih. Sing penting iki bojo. Bojone ku nek apik, engko anake apik, nek anake apik rumah tanggane apik, nek rumah tanggane apik golek rezeki gampang, nek rezekine gampang rumah tanggane tenang. Bojone nek apik rasa dolanan HP, ha dolanan bojo enak kok. Nah sing dolanan HP ra sing bojone ra patek enak, ra patek enak ku. Kok gue jumbo ngikik tau gue? Itu mana? Iya, iya. Aku keberang-berang jadi aku ibar foto karo apa? Azura apa pak? Azura, neng gue urangan sari garmen. Sing ayu menganak ayu kayak Yuliani biasa yo. Iki ayu kafe nih. Ayu kafe nih kok? Neng kono bangga bengi kok? PPO, Remason, Balsen. Sing sebelah kene Fresh Care. Masuk Pak Eko. Nah, sing penting bojo. Nyuwun sewu Pak. Bojo niku nek sae Pak Lurah, omah rasane gedhe-gedhe. Wong sing dikangeni dudu lawang, dudu jendhel lho. Sing dikangeni bojo. Akeh wong omahe gedhe apik mah mulih, lah bojone elek kok. Karwang neng Kopeng Bandung kan yo Mbak, omahe cilik ning isine apik-apik. Yeah. Ah, kono ki pondok pesantren kok, pondok pesantren darun nikmat. Nah. Marai gak? Niki. Nah, ya Allah, aku habis seneng wong kok iki. Ya, aku mau nonton Mbak Agnes meneng kono mau rada suwe, Mbak. Sengaja nonton awakmu. Nggih. Bu. Niki dadi urip niku milih. Milih limo niku. Hah, nek diselangi lagu siji. Serba dua, ayo nyanyi sih. Aduh, lanan HP berarti bojone ora patek enak. Iso, iso, ya Allah, nyeneng ke. Mau dadi bojoku nek urung mati tak pendem ke. Ayo, ayo, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Dunia.
yang santun, walaupun miskin harta. Cengku lo yang baru ya. Indang ya, ya sama. Coba refnya, Mbak, refnya. Refnya. Cara sinetron lo punya mandangan ini jamilah indah. Dan yang masih ngarepin lah, untuk bila. Coba. Apa? Rasa grogi. Apa artinya hidup yang serba mewah? Gopo kowe sugih, sembarang duwe, mobil duwe, bojo duwe, omah duwe, tapi apabila kita menjadi budak dunia. Gopo menjadi budak? Sawah terus nang kebon terus masih rupane kaya galengan. Apa weh? Apa lu lagu ini? Terus. Tiada terpikir usia makin rapuh. Kowe wis selo rapuh, selo tuwa. Umur 20 tahun kok selfie sih arep mbok foto apa muto seri-seri. Gara-gara HP rusak kabeh kok, Mbak. Hilang sosial kemasyarakatan, hilang kehormatan kemuliaan sama saudara. Meong. Isa barengku di-add dan aku ngerti statusmu. Facebookku di berteman, aku yang bisa komentar. Nomor teleponku lebok nomor teleponmu, aku yang bisa komunikasi. Dan sing bahaya sing terakhir, WA aku lebok ngon WA mu. Lho kok apa lah tukang gitar kira mudeng kok apa ya? Ya Allah, masuk Pak Eko. Lah kowe cedak karo kono ya ketularan kowe. Ya Allah, kowe jejer wong ayu-ayu ngene kok iso ora payu ki piye? Niki lanjutke Mbak, apik lho lagune. Sehingga lupa pada Tuhan yang satu. Betul, hubud dunya wa karoyatul maut. Wong nek seneng donya wedi mati lali kan Gusti Allah. Mau ya kerja nang aja kongso banget ya. Enggak cepet mati. Sakit kerja-kerja wayahe salat-salat ngibadah-ngibadah hak bojo dikeke ngono. Ora njaluk. Bojo berarti wis pancen ra pateh hawa karo kekandelen pupur punya. Pun ngaji. Lah yo ngundang penyanyi ngene larang-larang kok yo ming linggih-linggih yo ra penak to, Bu. Bu. Mula urip niku kudu milih. Ya Bu. Milih. Tur limo ki rangkaian Pak Lurah. Awake dhewe ra iso ngomong iman nek ra ngaji. Ngono lho.
Ngono Pak Lurah, engko nek ilmune dhuwur, imane kuat, golek rezeki gampang. Ibadah ora pernah kok uripe kon barokah. Salat ora dilakoni kok njaluk rezeki, aneh to kuwi. Nyumbang ora tahu kok mantu kon bati. Kau nak bisu ilmu, duwe iman, rezeki lancar, golek bojo gampang, rungokno tukang gitar, kere yang golek bojo ayu rekoso le, masuk paiko, no, mengko nak bojo apik, anak apik, belum mbak irang tian, no, mengko anak pengen apik, bojo ni kudu apik, nak golek bojo sing apik, yo sing sugih, mengko nak sugih, nak pengen dadi wong sugih, yo ngibadah, piye ngibadah apa, yo ngelmu, no. Wong sugih ora jamin ora bahagia, ning nek wong kere mesti susah. Lha aku ngelingke kowe to. Aku mengelingke, dadi golek ilmu, iman, rezeki sing halal, bojo anak kuwi rangkean. Wah, nyuwun sewu Bu. Istri saya itu kan sudah 3 anaknya. Delale jarak anak kula niku tebih Bu, sing barep niku kuliah. Saya kan sudah 51 tahun, 50 tahun lebih 6 bulan. Anak saya yang kedua kuwi mlebu SMP. Anak kula sing nomor 3 kuwi PAUD. Waduh banget. Nah, kula wingi Januari niku lak umroh ya gara-gara anak sing cilik kuwi. Balik dari PAUD ki nangis, "Ya, ayah," dia manggil saya ayah. Saya kan orang kota. Agak ke wong undaan kemana papi ngaret apa dek saya dibohongin bu guru ya dibohongin apa dek masa saya suruh tawaf pakai Ka'bah palsu itu kan musyrik latihan manasik lho mbak ayah harus lihat ngajak saya lihat Mekah Medina kalau enggak dosa lho ya aku yo meneng wae to bu dilale bojo kula wangsul bojo kan guru pegawai negeri kepala sekolah wis entuk sertifikasi. Ya cetok. Ora apa-apa Mas, dana sertifikasi kudu tak cairke karena pengalian dari sekolah ke Kementerian Agama. Yo mung tak imbo ya, yo lek kaya wong-wong kuwi. Ora aku nek ngene ra mikir sang. Ikhlas. Nek nek kiai ngaji mengharap amplop berarti ora ikhlas. Nek ora ikhlas ra manfaat. Aku blas ra mikir sang. Kiai yo mikir sang, berarti ora ikhlas. Sing mikir ki sing ngundang. Nek kiai kok mikir sang iki piye? Akhirnya kula berangkat umroh Januari Buning mampir teng negara-negara. Ini sing paling berkesan iku nalika teng Brunei. Pak Lurah Brunei iki, Mbak. Ning wis tawuran apa durung-durung. Wah, resik banget, Bu. Wah, masjid iki gedhe-gedhe resik-resik nek ora ana kotak amal. Lah, aku ora masjid Kudus ki masjid cilik-cilik kotak amale gedhe-gedhe, Bu. Ning kono ki, Pak Lurah, ora ana kok kiai disangoni diamplopi. Itu merendahkan agama, menjual belikan agama, merendahkan martabat kiai. Sana rano kiai disangoni, karena sistemnya transfer. Iya transfer. Tempat yang paling bersih Mbak, WC kamar mandi. Kenapa? Orang Brunei itu menganggap orang mau sholat ke masjid, mau iktikaf, baca Quran itu yang terpenting kan toharohnya. Negara itu yang dicari cuma dua Mbak, siji wong kere, loro wong pelarat. Siji wong kere, loro wong bodho. Kok siji wong kere, loro wong pelarat iki piye? Sebab apa? Kemiskinan dan kebodohan itu menurut raja sumber malapetaka. Sapa wae rakyatku sing gelem ngurusi kemiskinan dan kebodohan tak gaji gede. Tukang azan iki Mbak, kono Mbak, pira gajine? 20 juta. Guru PAUD pira gajine? 20 juta. Sarate meng papat siji, lulus S1 dengan angka memuaskan. Udah lulus ya, kuliah di mana Mbak? Oh, Akbid, Akademi Biduan, sudah beranak dua, je. Nggih, jurusan asolole. Buka sentik jos, buka kabeh wes ya. Nggih. Syarat sing nomor loro bisa komunikasi memakai bahasa Arab, dua memahami bahasa Inggris, yang nomor 3 hafal Quran minimal 15 juz. Mbak sudah hafal berapa juz? 5 juz ya, ya. Juz poka, juz mangga, juz melon, juz jambu, juz pepaya. Pret.
wis suwi ra ketemu. Terakhir ketemu ning ndi to kae ya? Bojo ya, Kendal ya. Heeh ya. Iya. Iya, nggih teng Kendal kae ya. Sing ngendang sing ngundang aku di wong ke paham aku di. Ora kok ra ketok wong iki. Heeh ya, kok iki lali aku. Kowe kok arang-arang ngejak aku to, Mbak? Larang kiai larang ya ya ana rega ana rupa ngawur kiai larang ya ya ana rega ana rupa kowe ngawur piye ya sing murah-murah kae sing desa-desa kae sing sarunge do ngeper-ngeper kae aku seneng banget karo kowe tenan wangi ceria ya Allah kalau yang ini Pak ini nyanyi menggu hiburan Mbak suaminya itu punya perusahaan rumah makan terkenal di Semarang. Di Kudus ada dua cabang. Rumah makannya itu namanya Cat Rice, sego kucing. Nah. Mesak ke perusahaan. Itu di sana. Nah, Bu, terus saya berangkat ke Madinah. Wah, jan Mbak tak ceritani, Mbak. Nikmate urip kowe tak pamerin yang pengen. Kula niki Pak Lurah gandeng tangan anak-anak saya di tengen, istri saya ning kiwa, anak-anak di tengah. Nuntun bojo ning Madinah ning masjid kaya-kaya arep mlebu swarga. Ora kaya kowe ya nuntun bojo nek masuk angin karo nonton dangdut. Tonton ya Allah, rasanya tuh nikmat sekali. Ning tak pameri pengen. Pe urung iso umrah, urung kaji durung. Masya Allah, penyanyi terkenal kok ora iso kaji. Tonggoku lho guru paut menyanyi tepuk anak soleh kaji bojone satpam padahal meng dek niku meng dodol godhong gedang kaji sakwite sak tanahe wong loro iso mangkat kabeh mongkro niki bubu nah ngono wis jan enak tenan Pak. Saat berkesan itu Pak, Pak Yai, dua hari menjelang pulang, anak lo saya cilik ibu gak lo, cilik ibu, ya ya, apa sih dek, apa jam 2 pagi ya tahajud mumpung di Mekah, anak sekecil itu bangunkan orang tua untuk ngajak tahajud, ngajak masya Allah, iya dek tak perlu tak ambil, kan kakak diajak, kan anak tiga saya ajak semua, kan diajak sana, ya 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 ya. Nanti saya nyusul sama bunda, nek ngundangkan bunda. Ya dek, anak aku nek karo anak bunda. Pun aku wudu terus bojoku tak buka. Mi, mami. Lho bojoku ki jenenge Marmiyati. Ya Allah. Mi, mami. Nopo? Maula uwes to. Dikira tanduk. Ora. Tahajud, jom balik buka ngono. Buat bu akhirnya kalau wudhu, mangkat ke masjid, dan lantai bawah sholat takhiyat terus naik ke lantai dua. Nah, anak saya yang barep itu kan, anak saya sebenarnya di pesantren sudah hafal Quran juz 30 sama surat-surat pendek. Ya, aku sudah ngatam Quran sampai juz 29, tinggal juz 30. Aku nanti pilih ghaib, ayah bin Nador. Aku yang ngapalin, nanti ayah sing ngadep. Nun sewu bu, anak kula ngapake Quran lho, aku ngadep, aku iso nangis bu. Lah aku dhewe kan ora hafal. Makasih ya nak, aku gak bisa nungguin kamu, tapi ternyata kamu bisa memahami Al-Quran sejauh itu. Bar kuwi terus tawaf, bar tawaf terus anak-anakku do ndonga dewi-dewi. Lah sing paling gedhe ndongane cepet. Kowe ndonga apa to le kok cepet banget? Saya minta satu ya, apa? Aku duwe cita-cita bojo ayu apal Quran. Remaja zaman no duwe bojo ayu apal Quran. Sugih rapopo ya, muni ngono dek nene. Lah cepet. Niki dah hidup. Mula Mbak tak kandani wong lanang-lanang kuwi nek golek bojo sing ati-ati, tukang gitar, tak kandani. Awakmu nek pengen rumah tangga apik, sok kowe nek ndek anak putri, aja ngasih anakmu dirabekke karo wong wedok limo iki. Siji, kowe aja ngrabekke anakmu karo wong wedok sing bodho. Bodho ki goblok. Goblok ki ngombe es didamone kemebul dikira panas. Ya aku goblok kowe. Nesunan marai sing lanang cepet mati.
Loro, wajah rapi karo wong wedok sing seneng dandan boros, ngene iki boros. Nek kaya Mariaton ngirit lipene cukup goleke godhong jati rampung. Telu. Wajah rapi karo wong wedok sing gampang ninggalke salat. Salat aja ditinggalin apalagi dirimu. Masuk bae papat. Wajah rapi karo wong wedok sing ngumbar aurat, hilang harga diri, hilang kehormatan, hilang ketenangan. Malah menurut Profesor Dr. Mukidi, wong wedok nggo sorok pendek itu cepet tua, cepet menopause, keturunannya sedikit. Sebab apa? Ngobos, ngowos, ngabar. Ngabar, roke pendek, model SMS. Sempake metu siti. Limo, wajah rabi karo wong wedok sing ora gemati karo wong tua. Merawat orang tua aja enggak bisa apa-apa menjaga diri dan anak-anak kalian. Ngono Pak Fauzi, mulo kaya ning lagu judule bojo sing galak. Yo nyanyi bojo sing galak. Ya. Iki lagu rohani lho, lagu saya iki. Ya Allah, siapa sih nyanyi iki? Iki meneh. Lah kowe to gentenan malah nyuting kiai wae. Apa siaran langsung kowe? Wah, El Wafda ya sih. Bojo sing galak ya. Kok kowe sing kowe sing lagu jangan main cerai. Wis nasibe ngene. Senang mureng omong ngani senang kudu tak terima bocok cengkel saben dino rasane ora karuan joku sing ra tau perhatian nanging piye maning atiku
dong genah kok sing bayar iki kae kok malah kowe namake kameraku. Iki bojoku pengen nonton Elwafda apa jenengmu ya? Elwafda tak syuting. Rada mepet rene angin ketok karo ketulan. Ya Allah, pengen tot ya. Mboten niki lagu niki sae kok Pak, lagu niki lagu mendidik coba Mbak. Tak terjemahke sithik wae, ora apa-apa. Mbak, wis nyanyi kowe mau. Ya kowe. Oh, kowe, jejer kene. Ya Allah, kene ya. Ya Allah, nyeneng ke. Oh, kalih garwa gemate Pak Lurah niki, bojone turu wit Yasin ke. Ayo coba iki ditonton teng Taiwan kali Hongkong nggih. Enten sing streaming mboten? Share langsung niki. Oh, Facebook jelas. Wong kuwi yo siaran kowe. Ayo kaca penduk. Mikir juga dolanan to kelo, tukang son kelo kowe jan kowe. Wis kowe udut kowe wis rasa dolanan son kowe iki. Wis ora nggo peci, kas. Kaosan kowe nonton ngaji apa klothok to lele. Yo ben. Niki rada wengi mboten apa-apa nggih Pak nggih. Mboten apa-apa kula Mas Bapak niki mangke langsung di Hotel Kendal karena besok langsung ke sana. Kalau saya enggak pulang nanti. Bani piro? Ya beres. Ayo nduk. Saya ora apa-apa ngaji yo. Wis nasibe kudu koyo ngene. Duwe bojo kok ora tau ngepenake. Ya ora kepenak wong kowe meng penyanyi kon sekolah ora rampung, lek terus di bojo meteng ya wis lakonono. Lho kok tak beli pancen ndelok potongane wis ketok to. Dadi hidup itu kan memilih, Mbak. Mula sing durung ganti bojo. Kowe wis dibojo ndek kowe. Dereng ayu ta kae. Ya Allah. Kamu semester berapa? Hah? Semester berapa? Ora sekolah. Nyanyi ya. Nah, jane wis ora. Rasido. Yo. Ya terus. Senang murid omongane sengak. Senengane muring ngomongane sengak itulah penyebab daripada perceraian. Mula karo bojo basa sing sopan ngono. Lah kowe iki nek nyanyi dandan, ambune wangi, ndang layani bodho pepe ore mason balsem. Lah kowe iki menungso apa apotek? Rumah tangga itu saling memahami, sayang. Wanita itu bukan cantiknya, cantik bisa dipoles. Wanita itu kelembutan sikapnya. Bojo itu ora ayu, ora popo, ireng, ora popo. Listrik pateni rampung. Ini serius Pak Lurah. Wong biyen-biyen ki ora pate ayu ning anake pirang-pirang. Nggih pinten, Pak? Pateni rampung. Yo. Lho, mbake dicita dewe-dewe. Ora ketok nyatane dadi. Lah nggih nek sing dadi padang apa yo koyo ngene iki, Mbah. Nek terus. Sungguh keterlaluan. Lho kok langsung tekan kono ki piye? Kok sungguh keterlaluan ki piye kok? Aku tak ngose, aku iki ya pengalaman ra iso mbok apusi. Masuk bae kok. Iki mau kan aku ngarep ngaji terus to, Mbak. Iki sing ning tengah iki hiburan. Aku nek hiburan mending tak siarke langsung untuk menghibur wong-wong sing ra kuat ngundang kowe. Wong ngundang aku ki angel, Pak. Wong aku sawal tahun ngarepe wis sudah 70%. Bodho tahun ngarep lho, Bu. Aku wis 70%. Mangsane gampang ngundang aku. Aku ki laris tenan. Lho ini bukan sombong tapi takabur. Loh, kowe ngaji mbek aku, dialapan kamu bekerja, kamu kan bahagia to, Mbak Nur? Mbak Sembak Nur Hayati, Mbak Nadira, iki kan tonggoku. Niki tonggo kulon sandran, niki jejer Pak, ini hanya beda RT dengan saya satu RW Mbak Nadira ini. Aku karo Mbak Nadira itu nasape padha, ning nasibe sing beda. Mbak Nadira itu orangnya baik. Ini nek daerah nggon anu nggon salak kalian duku Mbak Nadira.
niki rada mlebu desane lha aku kotane. Nasibmu kok elek terus banget. Ya terus. Kudu tak trimo bojoku pancen kalah. Jangan pernah membandingkan suami kepada suami orang lain. Belum tentu yang apik kanggo awakmu, apik kanggo wong liya. Urung tentu cocok kanggo wong liya, cocok kanggo awakmu. Tak kei contoh, bayangno tukang gitar kae entuk sahrini. Wong pelaku bareng sing didelok ora wonge ning gitare. Memang wong wis terukur kok, Nduk, terukur, terukur. Aku wis terukur. Iki wis bengi. Hampir jam 12 terus aku pidato serius, mereka lari. Tapi dari mereka duduk dari jam 7:30, sekarang hampir jam 12. Mereka kuat kenapa? Karena cinta. Betul enggak, Bu? Nang betah selonjor ngasih panganan entek. Terus, Nduk. Sungguh keterlaluan bojoku sing saiki. Sing iki, aja sing saiki berarti kowe bola-bali genti pasangan. Ember kowe. Oncan lho ya Allah Gusti. Lah ya Allah, cilik ngene kok genta-genti. Ya Allah. Sungguh keterlaluan bojoku iki aja sing saiki. Tunjukkanlah bahwa kamu itu memang punya satu laki-laki, ora bola-bali genti. Ya Allah, ayu-ayu kok ember. Bele nih. Ngaji kok turu lho ya. Ayo. Ayo. Sungguh keterlaluan bojoku iki leru sithik wae aku mesti diseneni. Lho, itu tanda cinta laki-laki sayang. Engko nek di akhirnya mereka nyanyi, coba Mbak sing nyanyi kowe. Ku pulang malam karena coba-coba ya. Ayo ayo ngejar. Ayo cepat. Ku pulang malam karena tak tahan mencari hiburan di luar rumah. Loh, ya ta, nek bojone ranggene akhire metu saka omah. Ora apa-apa, tenang aja. Nek pancen bojomu ora iso ngurusi, aku sih kuat ngurusi kowe. Endi mersi endi? Endi? Sing ditu, sing meneh sik. Oh, fashion biasanya nyok ngerjen ku ya. Oh, mboten ya, wis ora apa-apa. Oh, suamimu. Ora apa-apa. Teruske. Arep dolan ro kanca kok ora diolehi, senengane nuduh dikira lungoro liyane. Lah pancen wis tau terbukti kok. Sing lanang nyambut gawe kowe malah nyanyi topir, nyopir, aja nengah-nengah. Mampir, mampir, bojoku ora nang omah. Ye! Masuk, Pak Eko. Gen kapok. Hiburan ya, Pak, sing nang Hong Kong ndong guyu, sing nang Taiwan ndong guyu. Angel lho, Pak, gawe guyu lurah ngono kok angel iki. Iki gawe seneng wong iki, gawe seneng wong ganjarane gedhe. Terus mula kae mbak kan ana lagune. Kok do neng kene iki do pindah masuk eko sapa kowe. Mula nek gawe anak kok jawan aman lho ngene iki yaene do melek. Anake sapa iki? Lah gawe rebo wage kuwi. Oh. Wis neng kene. Mula kae eneng lagu yang akhir sebuah cerita kan lo, coba-coba. Wei, kau cerita akhir sebuah cerita. Sidik wei, sidik wei, sidik wei. Refnya. Refnya. Kau kita tak murah kan dok yo? Okey tak kok. Murah ding. Rodok atau sidik? Kita tak kayak jadi gaya. Wah, uang najun ni kau ya Allah. Cek. Alah rasa dicek, kau kita tak mikir buat cek. Gaya ni kau aku rala. Aku uang lanang tenan rasa buat cek, kau kita tak kok. Lelah diriku mencoba mempertahankan semua.
Jadi Nduk, mempertahankan cinta itu tidak gampang. Jangan pindah ke lain hati, apalagi pindah ke lain body. Gara-gara kowe. Tenang, mempertahankan cinta enggak gampang. Mulo aja gampang. Jangan gampang Anda main cerai. Jangan main cerai. Jangan sekali main cerai. Tenang. Rambung isik, gue bagi nanti lagu Jangan Main Cerai. Walau terkadang diri rendah terhina. Bener Nduk, gue saya harus dibucu. Terhina gue, gue saya dandan ayu. Sesuai yang mbak kopete anakmu. Betul gak? Kamu hanya bermain sandiwara dalam kehidupan ini. Jangan kau terus berperan seperti di panggung. Karena peran di panggung itu melelahkan. Bermainlah di penonton. Berlanggung kamu jadi rakyat biasa, lebih nikmat. Rasa jadi wong terkenal, rasa jadi wong sugih, pilihlah jadi orang yang hidup bahagia. Ya kan? Mah, ya Allah, ayo kok menggo. Oh, masuk angin ya Allah. Laris mau ping piro? Aku sedina ping 4, paling sedina ke ping 3. Aku sedina ke ping 4, 3 kota. Hari ini 4 kota coba. Ya papat ngene. Lah ngene iki mau sing disita tak ngengeke dek nene. Wis khusus cintaku hari ini padamu. Hari ini amplopku tak bagi loro karo kowe. Malam ini. Ora, tak bagi loro. Ngono. Sing kosong kamu tak bagi loro tak suwek. Terus Mbak, terus Mbak. Aku mung menghibur kowe. Jangan pernah mengeluh. Berarti kowe ora syukur karo Gusti Allah. Nek dijikuk rezekimu kowe suruh ngamuk. Ra payu iki. Syukuri. Lha apik mangan telo urip perkoso ora apa-apa ning punya harapan urip mulya daripada mangan roti ning dijejeli hasil korupsi. Kowe nyanyi ora apa-apa, sing penting salat aja mbok tinggalke. Kowe nyanyi ora apa-apa, sing penting nutup aurat. Kowe nyanyi ora apa-apa ning tetap setia sama suami tercinta. Terus lho, aku ngandani kowe malah kok pentelengi. Mumpung ngundang kiai ra mbayar. Sembayar kan sing ngundang kene. Nggih Pak nggih. Nggih. Aja mbok seneni Pak yo ben ngono-ngono. Terus. Si. Namun diriku tak kuasa menerima pengkhianatan cinta. Bener toh? Eh, wong-wong sing nang Hongkong-Hongkong kae, sing bojone nang omah. Kowe, kowe Mariatun Siti Markonah Martiem kowe. Sopo kowe? Bojomu saiki sing ning Hongkong Taiwan, dijaga kowe. Pak Lurah, rata-rata sering Taiwan cah nom napa cah tuwa? Cah nom-nom. Kowe sing bojo nome ning omah, ngati-ati kowe. Sing lanang nyambut gawe jaga, ndonga ngaji ning omah, muga-muga bojomu ning kono selamat rezekine gampang. Tuku serabi campur jekoteng durung dirabi kok wis meteng. Kenapa gujuk Mariatun? Aku mengelengke. Akeh-akeh wong sing wedok kerja ning luar negeri, sing lanang ning omah malah royal. Iki sing bahaya. Gitu Pak Camat, Pak Lurah. Iki tak elekke perkara kowe ra seneng karo aku ra apa-apa. Tugasku ngelekke. Anggepen iki jamu, pahit tetep mbok ombe supaya sesuk awakmu sehat. Nek jenengan aduh sabunen kok gatel, kuwi aja nyalahke sabune, pancen kowe sing gudigen. Lha aku ora apa-apa, aku ngaji suwe ning kene. Nek coba Mbak, sing rawuh kathah ket mau rada kondur. El Wafdah ya kowe jenengmu ya. Kowe lak bersahabat karo aku ya. Heeh. Nek yo aku njaluk status laris kae. Ning seragame kok iki terus mbok genti. Iya nyemene iki Zaza. Ya Allah. Seneng aku. Ngono. Makanya hidup itu harus dibawa kemuliaan. Terus saiki refe bojo sing galak, kowe bar iki lek ngaji. Yo wis ben durung katanya repnya. Ibaratnya dele, bukan rep kedua kan rep pertama. Ibarat dhele sing wis dadi tempe
kudu tak lakoni yen pancen ngene dalane. Bener kowe nek wis bersikap ngambil sikap nampa ditampa, hidup harus dihadapi, masalah bukan untuk lari, tapi masalah yang buat kita dewasa. Paham? Kowe sering ngrungokke pidatoku to, wong ngrasake nikmate sugih nek tau kere, wong ngrasake nikmate sehat nek tau lara. Paham kowe? Lho kok jaman nang aku to. Nak jenenge sinten jenenge, Mbak? Endang sapa? Endang. Indang Swastiningsih Inayati, panggilan pendeknya Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus abote duwe bojo sing kalak lek ra keturutan senengane mencak-mencak. Secapek apapun suami adalah kepala rumah tangga. Sapa kowe nang bapak-bapak? Kandani Dok, kamu harus menjaga martabat keluarga. Senajan bojomu luwih sugih kowe, luwih pinter kowe, suami adalah kepala rumah tangga wajib kehormati. Aku nang ngomaran apa-apa, Dok. Bojoku ki kepala sekolah pegawai negeri, gaji tetap, aku kan arang-arang. Ning bojoku tetap hormat karo aku. Aku yo hormat, njaluk apa wae tak kei, malah urung sempat njaluk langsung tak kei. Yo rezeki to wong aku ngaji nyokeke. Yo ora jalu tak kek to. Lho, sing mbok pikir apa? Kowe iki wong tuwa kok ngajak mikir saru. Kowe iki menungso apa-apa kowe? Aku arep gawe seneng wong-wonge. Yo, terus iki rampunge sing terakhir lek ngaji bar iki. Ra usah diketuni aku kudu kuat ati. Nganti tekan mati sliramu tetep ning ati. Bener, cocok. Terus ora sah. Disetel kendoai, tak nikmati uripe. Senajane kalak bojoku pancen sing bagus cewe. Iya, bagus. Pancen payumu yumeng karo kowe. Ambo idar kaya nganti meneh. Kancane cacile pokok yumeng tuto eko eko. Pun, kuat dilakoni. Balik lagi ngaji ya. Kuat dilakoni nek ra kuat ditinggal nyanyi. Alah kowe padu karo bojo mbok tinggal nyanyi nang karaoke tengi kasti kowe. Mbok gawe ngaji yo ora yo ngaji manut kiai. Nyonyang nyanyi nyonyang nyanyi sing mbok nyanyike buka titik jos buka kabeh bos. Mosok nang kafe karaoke nyanyine lagune Magadir ora mungkin. Panggung nyi pengajian iki lho iso. Ya Allah, mungkin nek suwe-suwe nawati aku iso terpengaruh hatiku dan hatimu lho. Ayo dirampungke sik. Ngaji cahayu. Kuat dilakoni nek ra kuat ditinggal ngaji. Apa mungkin kowe kok ngaji? Zo, wis terusno. Tetep cinta. Senajan bojoku galak. Iya, galak rapopo. Benerane rasah ngingu kire. Galak rapopo sing penting tidak kekerasan dalam rumah tangga. Galak rapopo sing penting rezekine halal. Galak rapopo tapi ora selingkuh. Ngaji saiki wis. Jam pira to iki? Ngeten sik. Jam songo, mboten Pak Lurah, jenengan pomo lagu niku sing remen lagu napa jenengan? Hah? Wah, bojo loro. Bojo loro barang iki. Kok lagune kok padha seneng aku. Ya engko turutine terakhir. Nek mbayai napa remen lagune? Hah? Mau Gadir. Saya tentang lagu sebuah lagu untuk penghormatan kepada Palestina. Ya Habibal Qalbi. Wes baru mau Mbak? Belum. Ya Habibal Qalbi. Terus niki ngaji. Lagu ini album dari Dinas Salam. Selamatkan agama dengan keselamatan bumi Palestina. Ya Habibal Qalbi adalah cintanya kepada Rasul yang dia berharap Palestina menjadi negara yang damai. Setelah Palestina dinyanyikan Nigeria tahun 80-an, ternyata pertumpahan masih terjadi saat ini. Mungkin dengan lagu Ya Habibal Qalbi akan kembali kepada nuansa kemuliaan, kebahagiaan kota Palestina. Dakwah mbek eneng penyanyi ki enak ya Bu ya. Hmm.
Lagu ini sebenarnya miliknya orang-orang Timur Tengah, tapi kemudian dipopulerkan oleh Sabian dengan kelembutan hati dan kecantikan wajahnya dan paras yang masih muda menjadi sukses. Dan ini sangat bahagia buat kita bangsa Indonesia, dikala lagu-lagu dangdut, lagu-lagu horor yang muncul adalah lagu Sabian yang membuat renung sejuk Indonesia menjadi tercipta. Nah, terima kasih. Saiki ngaji, wis ngaji, engko yo nyanyi meneh, engko manut engko Pak Lurah bojo loro yo ora apa-apa. Kowe pemedi tari di bojo kedua gelem ora? Eh gelem anggere kiai, enak bener. Aku mau sih. Susah ya, di bojo tukang suling susah, aku dipetutuk pring sebul. Bon, ngaji saiki. Pak, puasa dan Syawal itu melatih pertama adalah melatih kejujuran. Orang paling mulia di sisi Allah itu orang jujur. Rasulullah diangkat jadi nabi karena al-amin, bisa dipercaya. Wong iso ngapusi wong liya, nang ora iso ngapusi awake dhewe. Tak kaya cerita, Mbak. Kulo niku wingking griya kulo niku lagi ndame pondok. Winyane tukang yo kira-kira 12 apa 13. Tapi ana tukang niku Pak Lurah. Sangger jam 12, aman kok metu cah iki nang ndi? Jebul nang pasar.
mokah mangan. Tapi kok bali neng gul kerja ya kayak kakak poso neng omah yo buka. Delale wong ngapusi kak yo konangan to mbak. Bodo kurang limang dino, kui masuk angin. Terus lo kan ngeterke pulih, tak terke tekan omah. Terus kerian karo bojo, gek dikeri peng teluke mutah-mutah, metune mie ayam. Bojone lenes, walah to Pak, Pak wis tuwa, wis arep mati, kok ya ora poso to Pak, Pak. Kerja ngene pondok, nggone Mas Kiai syukur-syukur dungake kok malah ora poso to, Mas aku isin, Mas Kiai tasih ten mriki. Dek fitnah dek, aku ki poso tenan, aku ora ngapusi. Poso piye to Mas? Wong wis sahur karo jangan terong kok metune mie ayam ki poso kok ngendi? Sing jujur nggih Mbak nggih. Sing jujur yo Dik, kowe tak. Wong jujur ki penak. Lah, wong jujur niku biasanya punya modal tiga. Siji punya modal ilmu yang cukup. Mula Mbak wis senajan nyanyi sekolah diteruske yo Nduk ya. Ya. Pepe lulus SMA terus jadi penyanyi. Ora terus yo meneh apa mondok. Sing gitar iki cah pesantren kuwi yo. Wong wajahe yo tak sawang sampe bae salah pondok. Mriki cah pesantren. Iya, dulu ngap bocah iki. Dadi, lho, kowe ra iso ngomong jujur tanpa ilmu, Nduk. Kowe jujur paling diakali. Karena ilmu itu nur, alat go bedake sing apik karo sing ala, sing halal karo sing haram. Maka kemudian kalau ada yang mengatakan ayat atau hadis Nabi, wa man arada dunya fa'ali bil ilmi, wa man arada akhirata fa'ali bil ilmi, wa man arada huma fa'ali bil ilmi. Dan diangkatnya derajat itu juga berawal dari ilmu. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wong nek di ilmu ra iso nesu. Marah di mana Mbak? Wong panjang hidup itu banyak beban kehidupan. Sering setiap saya ceramah saya sampaikan di mana-mana, termasuk di Kudus ini. Apa sih sing urip sing ra di masalah? Wong sugih di masalah, wong kere di masalah, wong pinter di masalah, wong goblok kakean masalah. Rumah tangga yang di masalah, ora ana rumah tangga sing ra di masalah. Wong Kanjeng Nabi di masalah, apa meneh Kanjeng Lurah? Di dunia ini hanya ada dua rumah tangga yang tidak banyak masalah. Hidupnya tenang, damai, ratau patu, ratau cekcok. Hanya ada dua rumah tangga. Pengen gak kamu, Pak? Pengen. Lah, aku sing lanang budek, sing wedok bisu. Ini ratau masalah. Mama, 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 mama. Itu. Mula. Kowe aja tau ngenyek karo wong liya. Aja nglarani atine wong liya. Sebab apa? Orang lahir itu penghiburmu. Maka Allah ciptakan berpasang-pasangan. Ya, Bu. Ngantuk ya, Bu? Lho, sak desa kok nyuwun sewu. Sugih kabeh sing arep buruh sapa, Mbak? Sak desa kok kere kabeh kowe arep utang endi? Rezeki dia wae dia mergo wong liya, rezeki dia dokter amarga ana wong lara, rezeki dia guru amarga ana murid, rezeki dia penyanyi amarga ana sing nanggap, rezeki dia lurah amarga ana rakyat. Apa meneh? Kiai, kalau kiai langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Ora urunan kok usul mikir-mikir. Masuk wae. Uy. Mula siji, jujur, jujur ilmu. Sing nomor loro, kejujuran dari mana? Dari kebersihan rezeki. Angel wong mangan barang sekarang kok jujur ki angel, Nduk. Ora mungkin korupsi ngono terus selawatan. Ora mungkin korupsi ning kafe karaoke. Ora eneng. Arep nyolong bismillahirrahmanirrahim. Arep selingkuh mlebu kapan? Assalamualaikum. Ceweke jawab waalaikumsalam. Monggo masak dengipun milai zino istighfar rumiyin pentigo sakpun rampung alhamdulillah binu mulai iso sing nomor telu kejujuran dari mana? Dari teman bergaul. Kowe nek bergaul wong gawe yen ngapusi, kowe tiru-tiru ngapusi, kowe ngapusi bojo, kowe kok ganti diapusi bojo. Aku tau ngapusi pisan keweleh kok.
aku kan ngaji dengan kalian mbak, tepat waktu. Nah kiai kan kadang kan delok sing bening-bening terus toh, ora mungkin delok tua-tua kan kadang jelek. Lah aku mampir ten mall. Lah bojoku telepon, "Pi, apa sih Mi? Papi kemana?" "OTW." "OTW mana?" "Semarang." "Ya udah." 3 jam kemudian telepon, "Pi, apa sih Mi? OTW Semarang Solo Tegal 1 jam sudah sampai, Pi. Ini sudah 3 jam." "OTW kemana sih, Pi?" "Mami enggak tahu." "Enggak. OTW kok aja telepon wae aku." Pohon tekan rumah maghrib supaya bojoku ora nesu, tak tokoke martabak, terus amplope ngaji tak keke. "Makasih, Papi. Sama-sama, Mami." Terus tak jawab, "Mi, apa? Nanti malam kan Jumat." "Lah terus?" "Ya sunah Rasul." "Iya deh, Pi, OTW." "OTW apa?" "Ora tak wei ngono." Siji. Sing nomor loro, keberkahan bulan Ramadan melatih kita untuk bersyukur, hilangkan keserakahan. Coba Mbak, Mbak. "Wetan kali." Coba kayak. "Kulon kali. Wetan kali, kulon kali." Ora isa ora kuwi, Nduk. Ora kelayung-layung coba. "Ditumpake kereta Jawa." Nek kabeh asline putih ya, wong rali penen wae ayu. Ya Allah, saya sengkai. Kayak lupa sih pojok dewi lah. Menurut iya. "Ditumpak ke kereta Jawa, rodani rodo menungso." Kok rodo menghayati lagu ini? Apa pancen gue bisa rodo krosok? Kowe bakal ditumpak kereta Jawa. Nek cara Solo Tegal jenenge Kendha utawa Bandoso. Elwa Flek kan dikon ditu, Demak. Demake pundi, Mbak? Guntur. Nek daerah kono apa Kendha utawa Bandoso? Sami. Oh, dadi wong kono nek mati ditumpake sami. Niku Kendhae kendaraan paling angker sak donya. Sing numpak mesti mati. Mesti mati. Mulut lajeng dikul kulun nafsin da ikotul maut walikulli umatin ajal. Maka orang bersyukur tandanya apa? Dikul maut, ingat kepada mati bahwa hidup itu dibatasi. Uang nek rumah seorang dibatasi kue saya kayu seri gajah aku 30 tahun sengarekan datang kue dandan kaya ngono lipenan canam baiko badu telimat badu telimat. "Waman nu'ammirhu nunakisru fil khalqi apalah yakilun." Maka menikmati harta itu dengan cepat adalah bagian dari tanda syukur. Paham, Mbak? Saya di mana-mana cerita. Gajal mangan enak kok ngenteni loro. Apa nalar kowe? Mangan iwak pitik kok ngenteni pitike loro utawa sing dhe pitik loro. Numpak mobil apik kok ngenteni ambulan. Jare ngene iso selonjor. Apa nalar kowe? Gajal. Gajal piye kuwi? Ya Allah. Gajal, Mbak. Sedekah kok ngenteni sugih. Kuwi kan keliru. Sedekah. Terus Gusti Allah nganggep kowe syukur terus gawe sugih. Lah potongan kaya kowe sugihmu kapan to, Di? Kaji ngenteni pensiun selak mati. Rabi ngenteni karire sukses uripe mapan. Ora iso tukang gitar lunga bocahe. Nah urung rabi ya urung mapan, urung rabi kok mapan. Kudune kowe entuk rezeki terus rabi. Begitu rumah tanggamu apik, anakmu apik, ora ketok aku lebih jatuh. Ngono terus kowe karo Gusti Allah digawe kebahagiaan. Rabi ngenteni karir sukses uripe mapan. Mapane umur 40, rabi umur 40 ya sepo. Gunake 10 tahun wis ndongkrok. Wah, digentoyoli malah kampas rementek. Ngayang kowe. Disedot ning gitar. Tak eleng kae kowe. Ngono. Wis sak ngene. Endi wis sapa jenengmu kowe? Kowe jeneng sapa? Jenengmu sapa kowe? Kowe kok ora kowe iki lho. Umi, ngene Umi. Umi, Umi ya, Umi. Umi. Saiki bondomu mbok gunake ndang wis tuwa. Mbok nggo apa ngomong? Umur swidak ngomong.
Gak apa, gitu ke mobil, waktu ke mobil, nyopir awani meripatnya wis lamur. Omahe kayak iase, wetenge kembung, kasure empuk, rematike kumat. Wis ini gawe sing linggih, ra metu. Lah, silet kere, ya Allah. Mambu WC kok munggah. Iki lek munggahke kiyane kewengen kok. Niki wis wengi dadi sing enek sing nonton aku wis paham nek aku tak bolen baleni. Sing kene kan tau krungu to. Ya sorry ya, kowe nek nontone enek jelek pindahan. Aku kan ngandani sing durung. Mantuk-mantuk terus komentar, "Yo kiai larang epret." Bojoku. Mas aja cedak-cedak karo jejermu. Kowe wonge rodok ganas. Kae lu sing komentar bojoku. Ora kok ya. Ning sandiwara ya. Ya Allah. Lho, sebab apa? Nek awak murah cepet-cepet gunake bondo dielingke lagu. Ayo kowe kintenan. Turi turi putih. Kowe sing kowe. Kowe ning ngarepe megi pajangan apa kok nyanyi? Isara turi putih. Isa apa ora? Ya kudu iso. Kudu kok iso mulak meling nata piye mau. Ayo. Turi turi putih ditandur di kebun aku. Kayak catek ya. Turi turi putih ditandur di kebun. Mbak ya. Ngaji yuk suwi yuk nih gini gini. Ya ben rapopo. Eh beleni kayak Mbak Yumu, kayak Mbak Yumu. Duli. Ayo. Beleni. Ayo gede kwe Elwabda. Wah aku seneng. Oh aku tahu ketemu kwe nih peresmian. Nih bengi Ansor kayak NU ya. Awan-awan. Neng gembung apa guntur. Neng weng wong 5 apa 6 kae. Pak Kak Hemat. Jenengan ramai lu Mbak Nazira. Ayo kowe bae. Ganti. Ayo gajar kowe ya kena ya. Lho kok takon nanti piye iki lucu-lucu jan iki ya Allah. Anak-anak yuk diulangi. Ayo. Turi-turi putih ditandur di kebun aku. Iki dangdut campur sari apa pop? Angel lur mangsamu kuwi. Turi putih, nek wis metu rambutmu sing putih ditandur ning kebon agung. Kebon agung kuwi kuburan. Sing rambuté wis putih toto cemplungke kuburan. Kowe rasa menelengi aku sing rada ireng. Iki anget nduk, wah jan enak tenan ngono nek bengi. Iki ran wong duwe, Kok ketoke pengin. Nah, pengin padune. Syaraté mung loro. Siji duwit, loro gelem elwaku. Nah, pret. Tuh, teruske. Ah, kaki. Nyoh, kaki. Kowe nggo mik ngono kok ya. Komik. Seleret tiba nyemplung gemblundung kembangi apa? Kembang gemblundung apa? Ana seleret tiba nyemplung mbok kira kembangi apa? Kok seleret glundung ki apa kowe? Wapake kok. Ajar kowe ki ilf ada ki kadang lucu-lucu. Ning aku seneng ngene manuk janji ya. Beleni main ini. Ayo Ben, gocek rapopo. Ngaji saking gone. Nang ini kan angel. Turi. Wes turune wis metu.
seleret tiba nyemplung. Mbok kira kembangi apa? Penyanyi ini kaya bayaran. Ono celeret tiba nyemplung, mbok kira kembangi apa? Mati cepet banget mak celeret, ngerti-ngerti. Ziamoh, wingi bar tahlilan karo wong lek ditahlilke mati. Ziamoh, kancaku mondok mati. Ziamoh, kancaku tandur mati. Ziamoh, kancaku mabuk bongkok. Sing nomor 4. Jadi siji ilmu zikrul maut, sing nomor 4 adalah bersedekah. Ngomong kok jodol-jodol banget ini ki. Kan kula bola-bali pidato Pak Lurah. Orang itu sombong biasanya 4. Ziyadatul darajah, tambah derajate, tambah pangkate. Ziyadatul ilmi amarga tambah ilmune. Ziyadatul mal amarga tambah bodone. Ziyadatul takwa karena tambah taatate, karena tambah takwane, taate. Siji ziyadat derajat amarga ndak derajate sombong. Nek ra dilenggehke ngarep ra gelem. Wak lurah, mau tiyai. Nek ra dia ngarep ra gelem, kuwi sing rampok ra gelem, kujone sing muser. Sombong. Ziyadatul ilmi amarga tambah ilmune. Ngenyek, remehke pauzi wong desa. Sarunge ra genah. Ngenyek. Ziyadatul mal amarga tambah bondone, ngremehke wong-wong pelarat. Ziyadatul taat tambah taate. Wah. Mentang-mentang wis kaji diundang jenenge Ramero. Pak Yanto. Meneng wae. Pak Haji Yanto. Injih. Ra usah sombong. Mula wong selamat niku tetenane 5. Sopo iki intine ngaji? Ora mangan nek urung jelas halal harome. Ora ngomong nek ora ana manfaate. Ora metu nek urung ana tujuane. Urip sederhana sak madya wae, ora nyacat elek tangga teparone. Teman-teman di Hong Kong, di Taiwan, ngendi wae iki? Anak rantau Hong Kong dan Taiwan. Wah, saiki Hong Kong karo Taiwan, Hong Kong sing rada abot. Ngaji rono ki aku visa wis turun, Mbak, ora sida. Karena tidak boleh manggung, harus visa kunjungan, ya kunjungan enggak boleh ngaji. Cekal tenan kono. Mula-mula saiki aku ora patek sing adoh-adoh kuwi. Aku pengen ditarik karo ajudane presiden Pak Fauzi umpama mangke maulid Nabi ten istana pripun moh aku yang lah kok moh umpamae aku umpama kok diomongke aku yang hidup betul-betul. Bu lah limo aku mau kudu mbok imbangi dengan tiga perkara siji ismasi tafa inna kemayitun. Uripa sakar pun dewi jenengan bakal mati. Jenengan rian kula sengkeri, nampak kula sengkeri menjenengan rumiin. Ya ora kiai keri to Pak Kiai mati di sini, mbahmu mati sing dungani sapa ngamu. Sen Pak Lurah jenengan iki lurah sekibat tenan. Gajal. Kula ngaji ket mau lho urung ana sing kondur. Wong siji tok wong wedok ngwedik. Mungkin sing lanang sak njaluk ya ngwedik ae. Iki ngaji ket mau urung ana sing mulih kok. Hebat ya. Tepuk tangan yang meriah untuk warga. Ngerti mau jenis ini? Hah? Kutuk. Kutuk kedelek ya. Nek jenis kulit jenis. Iwak kutuk. Kutuk. Ikan gabus. Hebat ya. Orang-orang yang ada di Taiwan, Hong Kong. Terima kasih saudaraku. Walaupun kau tinggal di Hong Kong, di Taiwan. Ternyata kalian tidak pernah melupakan kampung halaman. Wahai saudaraku di Taiwan dan Hong Kong, memang kamu hidup bahagia di lingkungan metropolitan Hong Kong dan Taiwan. Tapi lihatlah anak-anak kalian, bapak ibu kalian di kampung ini hidup di lingkungan yang panas gersang kadang. Ketahuilah anak-anakku saudara-saudara Hong Kong dan Taiwan, hidupmu juga tergantung oleh doa bapak ibu yang ada di sini. Kamu santuni anak-anak yatim, kamu bantu desa ini. Sama dengan kamu berbakti kepada orang tua kalian, kirimkan pahala itu. Kalau bapak ibu sudah wafat, kirimkan dia. Kalau bapak ibu masih sehat, doakan semoga umurnya panjang berkah. Sehingga kau pulang ke tanah air negeri kamu tercinta Indonesia. Kamu bisa hidup mandiri kembali. Termasuk kalian, Mbak. Kaya kowe tak dongake, muga-muga umurmu dawa. Usak demak mati kabeh sing urip garek kowe.
Sing nomor loro, wahbib mangsik tafa'in na kamu fariku. Sing buk tresnani bakal pisah. Harta, tahta, wanita, Toyota, Jakarta, pisah semua. Bodoh wingi, aku ora wong Demak. Ketok e wong daerah anu kuwi. Oh, sak durunge iki lho, sak durunge mlebu Jeporo iki lho. Sak durunge Terengguli kuwi lho. Wis kono kuwi. Nah, kerjanya di mana? Di Jakarta. Kerja. Gaji mulai 2,5 juta. Lah kerja apa dek ngolak-ngalik dibayar selawe. Lah apa? Bakal santai. Sing terakhir, ikmal mangsi tafa innaka bisyafi. Lakonono apa wae ning ilingo wae bakal diwaris manusia mbok lakoni sapa nandur bakal ngunduh becik ketitik Allah ketara. Terima kasih Bu Sampun Dalu. Sebagai persembahan lagu terakhir saya minta lagu nek iso mbok sing lagune Jawa ngono to Mbak sing enak apa saben malam Jumat ahli kubur tile ngomah. Nah, gajah sih, sair sih, gue bareng pilih nyanyi. Sidik tak gajah. Nah, pas ke jam rolas, pis, rong jam, kiai kok ngaji rong jam, yuk kene ki. Saben malam Jumat, ahli kubur mulai nang ngomah. Wong neng kubur yo urip. Ada siksa kubur, nikmat kubur, pitakon kubur. Nek lewat kuburan yo kon ngucapke salam. Wong nek kuburan yo mulih, nggo kendaraan jenenge burung. Burungnya warnanya hijau, dia masuk ke dalam dadanya gini. Dadane bolong mlebu tenan itu. Nek ten akhirat kendaraane buruk, nek ten alam kubur kendaraane burung hijau warnanya. Kene neng kantonge mlebu ning kene. Bahagia kalau mereka sudah wafat, bapak dan ibu mereka juga menyusul. Enak neng rono-rone dolan. Tilik neng omah, senajan dia meninggal di Temanggung, meninggal di Sumatera, dia tetap balik neng omah. Arep nopo? Kanggo jaluk donga wacan Quran najan sakalimah. Neng balik neng omah nangis gelo ternyata dia anak loro sing rusak malah papat. Ya loro kancane nyanyi delok keadaan sing kaya ngono. Ahli kubur terus mlayu neng ndi. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih. Nangis kelondok le aku di anak kowe. Napa mbiyen kowe ora takjak ngaji malah takjak nonton dangdut campur sari. Napa kowe ora takjak selawatan malah takjak nonton reok. Jane yo kudu imbang. Kelondok le kelo aku. Ternyata sing anake rusak ora mung anake dhewe terus mlayu ning di ahli kubur muleh nang kuburan mangku tangan tetangisan terus mangku tangan tangis-tangisan do takon-takonan piye anake lura iku to apik sing barep gek ngaji sing nomor loro gek selawatan lho anake lura iku to kok apik-apik men iya wong nek undang kiai sangune akeh dadi anake manut mak. Lah piye anake tukang soteng? Gek nginjen. Oh, berarti turun pakne. Puncak dari kesedihan seorang ahli kubur melihat keadaan yang seperti itu terus ngomong piye, Mbak? Kebacot temenan gar anak putuku. Kowe ora wirang padha mangan tinggalanku. Kebacotan ger anak turunku, wedo nyekek warisanku. Neng kowe ra iso ndongake aku. Gelondok le, ngerti bakal kedadeane kaya ngene. Kowe biar lahir langsung tak pites, tak pakake kirek. Akhir dari sebuah kesedihan itu dia berbicara, ahli kubur itu berbicara seperti kata Al-Qur'an. Wong-wong mati bakal gelo, banjur ngomong piye, Mbak? Lamun aku bisa bali ning alam dunya bakal tak ring
sing isih pondok leh. Umpama aku iso dijinke meneh mulih ning donya, tak jol sawah kebonku, tak ge kaji daripada entek mbok ge mancing. Tak jol omahku, tak ge ngundang El Afdia karo Pauzi, nggo nyenengke tangga teparu. Tapi itulah kesedihan sudah tak tertepi. Penyesalan kadang datang ono ing mburi. Lamune kuoso aku bisa bali donya, bakal tak kukuti bandaku sing isih ono Allah. Ayo saiki nyanyi. Ya Allah, tukang urjine malah. Wih ya Allah Gusti. Menit berarti kan wis dina Minggu. Berarti kan wis rong dina. Lah iki panitia piye rembuke ngundang kiai rong dina ngene iki. Nggih, kok ben paham jer. Mangke ben iki terakhir bar donga bojo loro ya turut ana Pak Lurah. Lurah Sain. Sain. Lurah Sain. Kula niku lek seneng siji Pak Lurah. Yang mriki niki anu apa niku jangan ngaji tenanan urung rampung ya urung mulih lho aku kumamuren iki kesasar mungkin panitia ki lali ora kei nomor telepon aku dadi mengkei alamat
Dadi ndak kowe gek dihubungi gek iso. Lawa nggih tilem to bu wong kesel. Mulane niku nek ora iso dihubungi berarti turu. Nek ora iso dihubungi berarti HP-ne gawe map. Dadi dihubungi kan nek kesasar kan medeni. Karo wong tekan gone wong e ra pesen metu ra ketemu ra apa-apa to nduk ya. Ya kaya kowe to. Wong e lanang mulih ra apa-apa anggere duwite teko ngono ta kowe. Nyenengke ya Allah. Mbak Ayu ne mah. Oh kae. Walah ya Allah sing cah cilik lucu kae. Oh kowe Mbak Ayu ne. Ya pantes nek turun makne. Lucu lah dekmu kae. Saiki wis ndek bojo kae. Pacaran terus yo. Ya Allah. Oh iki Mbak Ayu ne. Ya ora apa-apa nek kepethuk aku dikai nomor telepone kowe ya. Nggih. Cah-cah kae. Ning YouTube kan ono mbek aku kae. Mbak melu sapa saiki cah kae? Sapa wae gelem kae? Jadi melu aku ya gelem ya ya. Pokoke bayaran iki. Sekolah rampung ora? Kuliah. Cukup ning ndi? Ah, kowe. Ah, kowe ya. Ora komunikasi. Lah kowe ya kuliah mau nek ora ya kowe. Ngomong yo SMP sampun meteng pintu. Wis rampung aja gojek karo kowe. Oh iya Mbak Yune to. Kok Ayu adine ya? Adine Ayu men kok Mbak Yune modele kaya ngono kuwi ya. Ya Allah, istimewa. Kuwi kudunge lek dibelekke lenjile ngone Ermi kuwi. Iso inventar ketok to lek nganggo miring ngono ketok. Pun matur suwun nggih Bu. Wis wengi lek turu. Dereng Ziamah kowe kok kaya bojoku to Bu sanger penak pengine terus ngene lho sok ngundang meneh sok ngundang meneh ya kapan-kapan ngundang wis bengi bojoku wis SMS lho iki ketok Mas lek muleh bali ngaji mampir warung beras entek oh tak wales iya ngenteni sangune lurae kutuk sing komentar akeh lho iki penggemarku ya kowe ya saran langsung kowe kowe nek el pas dah kowe ya ra apa-apa nek laris mah ngono iya iya yo tetep seneng to viral to nggo namu nggo ratingmu naik mbek Kiai Fauzi wae ngono aja ya, kowe kelucu nang undang danut campur sari wayangan bae larang, ndang undang kiai mbok nyangil. Iki sampe ki jeneng iki. Caca. Ya Allah. Jenenge Caca. Caca nopo kowe? Ya Allah. Ae kowe aja Pak Lurah, aja pisan-pisan, kowe rabi karo tukang suling tenan. Gedhekmu bolong kabeh, Pak. Peringe disebuli kabeh. Pun matur suwun pun wengi nggih, nyuwun sewu nek kathah guyonipun yen gawe seneng wong mawon. Pun Bapak Ibu yang kula hormati, mugi-mugi ana manfaate sakjane mek guyon nggih. Wong urip niki tak tutup. Hidup itu berkah karena lima perkara. Siji, urip ana manfaate. Loro, kehilangan sesat sifat dendam karo sapa wae. Bekti karo wong tuwa, hormat karo guru sing terakhir. Aja pisan-pisan nglarani keluarga. Ad-dunya mazru'atul akhirat. Dunia itu cermin akhirat. Matur suwun Pak Lurah. Sedaya sing rawuh. Mugi-mugi kehadiran El Wafdah dan saya ditempati dengan panggung yang mewah dan megah ini menjadi berkah manfaat buat anak cucu kita. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdahu wa fi ni'amahu kafi umazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wa 'inda sultanik allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad wa sallim ala ya karim allahumma rzuqna 'ilman nafi'an wa rizqan halalan wasi'an wa 'amalan salihan maqbulan wal istiqamah fi ta'atillah wal fawza bi husnil khatimah akhrijna ya allah minad dhulumati ilan nur Allahumma ya Allah mataqabbal fi siyami Ramadan wa zakatul fitrah
warukuna wa sujudan wa takhassuana ya Allah ya Karim. Allahumma rizukna wal ghadirina ya Allah ziyarata Makkah wal Madinah li'ati'il khaji wal umrah wa ziyarata qabri Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Buat saudara-saudara kita di Hong Kong, di Taiwan, kita kirimi suratul Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim, Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ihdinas siratal mustaqim. Astaghfirullahaladzim. Wallahumma waffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.